Iya. Iya. Hae. Ya. Hae. Iya. Hae. Iya. Hoi. Ho a ho. Cek. Mas mikir kabel ditambah sini mas. Iya. Iya. Iyo. Iya. Lah. Oi. Apa ngerogoku semua? Ngono lo sayang. Yo. Iya. Yo. Bab production. Oi. Oh, la. Oi. Tapi enggak sumpah prajurit tadi bela bangsa niloto ing nyawa satya prataruna kusumane bangsa yo Tetapi enggak sumpah prajurit bela bangsa niloto ing nyawa satya prataruna kusumane bangsa. Tetapi engkau sumpah prajurit dadi bela bangsa lilata ing nyawa dadi prataruna kusumane bangsa.
Gak apa-apa nih. Gak apa-apa. Merah besi-besi nih. Wis gak apa-apa. Ayo, yo. Among ngerokok bisu. Saja sih. Ya. He ya. Oh. Ha he ya ha ya he ya ha ya Iya. Ya panggilan untuk Barong Seselan Jatilan Putri. Sepindah malih panggilan kagem pembarong Jatilan Seselan Jatilan Putri nggih. Ya. Pripun to sayang? Oh. Ah. Ha Iya. ha Iya. ha Iya iya. ha Iya. ha Os. Jumangka ing ngayuta nangge para tamtom sikrarama laring baris ngayahi termaning sadiya yao awe yo yao Kacuket ringking nasrapet Rekrejane Turonggo Manas sinar Yo tulodo Anake para satria Yao Awe yo Yao Awe yo Yao Awe yo ya yo ya yo ho. Among
Iya, lah. Iya. Yo. He ya he ya ya hey ya. Gedek ya. Lah. Iya, ya. Iya. Iya. Oh. Anak kambing saya. Oh. Iya. Ya. He ya. Ya. Ha ya. Ha ya. Wabuk Suraprata Jayabrata kang sapadha-padha kir. Iya. Ledos. Iya. Salat. Iya, Sirep dua karo jati mendung ganti kang limang ger. Wamuk Suraprata Jayabrata kang sapadha-padha ger. Iya. Apaan tuh? Lah.
Oi. Gak. Weh. Yo ah. Yo ah. Woi. Yo. Yo. Hei. Ya. Ridung mawon mangawur ora tengarange sore kong makuru kongso Ratakati abudullah Terbang greting turangga ngesti harakata tuat selalayong Yo. Iya, jarane Jaran Indonesia. Ayo carane yo. Iya. Ya. Among roko kusum. Sak Jose. Aduh.
apa iki? Ya. Lah. Iya. Royo tak